2 juta ki. Ya. Ayo. Bah, nek sulapan mawon, Bah. Momo. Aku udah sholawatan apik lho, Bah. Momo. Sulapan, temenan. Gak solawatan, ayo. Ayo. Nek Akim main darbuka aku wis ngerti. Akim dadi vokal. Ayo. Apa ki lagune iki? Assalamu alaik Zainal Anbiya, Assalamu alaik Atqal Adkiya, Assalamu alaik Zainal Anbiya, Assalamu alaik Atqal Adkiya. Kim, kuwi Azahir tahun piro kuwi? Maklum bah, wong dudu vokal dah. Kula nek saged vokal ki kula nyaingi Luki bah saestu bah. Iku Azahir tahun piro iku? San bari kene san. Tenan. Ya wes Kim, Kim yang paling berkesan, Nggih. yang paling berkesan dari Az-Zahir. Siap, Bah. Ya gimana? Sing paling berkesan nggih niku bah kula mboten ngimpi numpak pesawat terus, Bah. Saestu bah kula biyen cilike ngangen-angen. Ya wah numpak pesawat rasane piye ya? Lah saiki pasporku bah stempel wis akeh per, Bah. Temenan termasuk kalian jenengan berkahe beliau, Bah. Masya Allah, Habibidin, kula nderek Habibidin. Iso umroh barang. Nggih. Roh Mekah, roh Madinah. Nggih. Pengen tiga, Bah. Wis ping 3. Nggih gratis, Bah. Lah niku saestu. Padahal iki kok Januari mangkat meneh. Nggih. Melu meneh. Yo, heeh. Gratis maneh. Gratis, Bah. Masya Allah, Nggih. barokah sholawat, barokah Amin, sholawat. amin. Nih, iki uang pembinasaan. 2 juta rupiah. Terima kasih Alhamdulillah, PSI. alhamdulillah. Ayo. Terima kasih PSI. I love you pun. Pak sarung mangga Bah, bek kaya kanca-kancane. Ayo kei. Bah, apa kayak sarung ke, Bah? Ayo kuwi njaluk sing Anza series. Ayo, ayo. Ayo. Ayo kata-kata. Niki. Ayo kata-kata. Ayo. Mau kemulan, no? Ya aku kudu ngepaske iki. Iya. Ayo, ayo. Saya saya saestu. Sarung mangga, sarungnya untuk kita berdua. Apabila Anda memakai sarung mangga, heeh. Udah resa aku yakin. Coba, aku bingung. Aduh, Kim. Aku kemeringet, Kim. Kemeringet ya, Mbak. Ya wis, tak tambahi 500. Alhamdulillah. Gara-gara heeh mau. Heeh. Nah, 2.500.000 ini Alhamdulillah, pembinaan matur nuwun, untuk Mbak. Azahir. Wis to piye penake ngene. Penake ngene iki mesti dibagi iki Bah, sing kemeringet kene, Mbak. Orang iman itu seperti apa? Ini ada beberapa kriteria, kalau nggak cukup waktunya ya nanti dibahas separuh saja, yang separuh utang biar diundang lagi. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun alladzina yuqimuna ash-shalata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Orang-orang beriman itu yang seperti apa? Satu, idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ketika disebutkan nama Allah, hatinya bergetar. Berzikir dengan zikir yang sungguh-sungguh, dengan zikir yang khusyuk, sampai hatinya bergetar. Menyebut nama Allah, hatinya bergetar. Ibu, Bapak nate mboten jenengan nyebut asmane Gusti Allah atine ndrodog? Nate napa mboten? Nate pasti tagih hutang kae. Ya Allah, duk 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 duk. Ya Allah, duk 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 duk. Getaran hati karena zikir ini getarannya lembut seperti orang kesemutan, kayak orang geringgingen, dan menjalar ke sekujur tubuh. Itu hanya bisa dirasakan oleh orang-orang yang ahli zikir. Ringkese kita disuruh rajin berzikir. Bapak Ibu para jamaah, kita kalau rajin berzikir akan jadi orang yang tidak sembarangan. Siapapun yang rajin berzikir akan jadi orang istimewa, akan jadi orang hebat. Karena ini janji Allah, ana jalisu man dzakaroni. Aku selalu mendampingi orang-orang yang berzikir kepadaku. Berarti orang yang berzikir selalu didampingi Gusti Allah. Orang yang berzikir selalu dikancani Gusti Allah. Berarti orang yang berzikir iku dadi kancane Gusti Allah. Coba wong nang dadi kancane Gusti Allah ora trimo kancane dandem. Apa dandem iki pangkat apa? Melati loro kok. Nanggung dadi koncone, ora trimo koncone bupati, sampeyane dadi koncone bupati wis gaya. Bu Eti boloku. Aku biasa ngomong-ngomong karo Bu Eti. Wonge ya grapyak, wonge ya sumeh biasa, aku malah sering dikei dhuwit. Itu baru dadi koncone bupati wis banggane ra karuan. Iki langsung koncone Gusti Allah. Bapak Ibu nun sewu. Gusti Allah iki kanca sing paling sae, kanca sing paling setia selamanya. Ora ana kanca sing saene kaya Gusti Allah, ora ana kanca sing setiane kaya Gusti Allah. Seakrab-akrabnya orang yang ngonconi sampeyan di dunia ini, kesetiaannya hanya sementara. Nuwun sewu, sing paling akrab ngonconi sampeyan, paling parek karo sampeyan sapa? Bojo to? Mbah ora nyaut tok. Nggih to? Maaf, bojomu gelem ngonconi dirimu, bojo sampeyan gelem lungguh jejer sampeyan, gelem omong-omongan sampeyan, mergo sampeyan sik urip. Bojomu arep karo dirimu, bojomu doyan dirimu, mergo dirimu sik urip. Hanya menemani jenengan selama jenengan masih hidup. Begitu jenengan mati, bojomu wis ora gelem lungguh jejer sampeyan, wis ora gelem ngancani sampeyan. Nggih napa mboten? Malah kadang-kadang bojo sik urip wis ana sing mulai ora arep. Ana wong lanang lungguh jejer bojone dhewe iki ora betah. Kudu ngalih ae. Tapi nek lungguh jejer bojone wong iso tumakninah, nang khusyuk. Ana iki ana. Wonge nang jerone pager pokoke. Anak yang kau belai mati-matian, kau biayai habis miliaran, kuwi gelem ngancani sampean, gelem ngomong-ngomong karo sampean, gelem turu bareng sampean, mergo sampean sik urip. Begitu sampean mati, anak wis ora gelem jejer sampean, ora gelem ngancani sampean. Nggih napa nggih? Malah saiki akeh wong tuwa sik urip, anak wis ora gelem ngancani. Ana lho kae ibuke nduwi lho wonge. Dulur sampean, keluarga sampean, famili dan kerabat sampean semua mau menemani sampean, gelem ngancani sampean. Ya mergo sampean sik urip. Begitu sampean mati, kabeh wis ora ana sing gelem ngancani sampean. Nun sewu nggih iki kula aturna, soale iki ana kabar. Sampeyan wis krungu apa urung? Sampean ki sedelok engkas ape dadi barang buakan. Lek urung krungu kabare iki. Dibuakno kuburan. Semua dibuang ning kuburan dadi panganane set. Iki sing wis dadi komandan-komandan iki ape diguakno kuburan kabeh. Dadi panganane set. Sing ceramah ya padha, tapi dhisik komandane. Kalau sudah seperti itu, nggak ada yang mau nemeni kita. Satu-satunya yang siap menemani kita selamanya hanya Allah. Syaratnya kita harus jadi orang yang ahli zikir. Orang yang ahli zikir itu terus dadi koncone Gusti Allah. Makanya zikir itu ketoke sepele tapi larang regane. Kenapa? Zikir itu menyambungkan diri yang akan kehabisan hidup menuju Allah sang pemilik hidup. Makanya pas kita ini mau kehabisan hidup, betul? Ora patek jawab yo. Kula sampean kabeh iki arep kentekan urip, nggih napa nggih? Lah zikir kuwi nyambung ten gene sing duwe urip pas. Kula sampean sing arep kentekan urip nyambung nanggone sing duwe, paham? Mulane wong ahli zikir niku urip terus. Nih tak kei contoh Bu, rungokne Bu. Bu. Sampean misale pas disuwuni garwane ndamelke wedang kopi kok kentekan gula. Pengen entuk gula ngono ku sampean goleki bakul gula napa bakul glepung? Heeh, bakul glepung jere kae ya bakul glepung. Bu, jenengan nyambel kentekan lombok, pengen entuk lombok, goleki bakul lombok napa bakul paku? Heeh, paku ya paku. Kok mundak rawaras ya tambah dalu. Ayo mas-mase sing doyan udut, bapake sing doyan udut, rampung ledahar, kecut kepengen udut, pengen entuk udut, goleki bakul udut apa bakul knalpot? Bangun omah kentekan semen, pengen entuk semen, goleki bakul semen, apa goleki bakul pupuk? Wis ngene, wong sing waras nek arep nek kentekan lombok, pengen entuk lombok goleki sing duwe nyaut sayang. Kentekan gula pengen entuk gula goleki sing duwe. Kentekan kerupuk pengen entuk kerupuk goleki sing duwe. Lah nek arep kentekan urip ya kudu nyambung nanggone sing duwe. Mulane wong zikir niku urip terus karena dia tersambung dengan sang pemilik hidup. Rasulullah menyatakan masalul dzakiri wa ghairi dzakiri kamasalil hayyi wal mayyiti. Perumpamaan orang yang berzikir dengan orang yang tidak berzikir itu seperti perbandingan orang hidup dengan orang mati. Sing zikir urip, sing ora zikir mati. Nyaut, wong sing zikir, sing ora zikir pisan kas, wong sing zikir, sing ora zikir. Ibu-ibu seneng sing mati apa seneng sing urip? Bapak-bapak tasik urip? Bu, tak bedheki, kudu dipilih. Sampeyan milih ndi? Ana wong lanang bagus, ganteng, gagah tapi mati. Karo wong lanang cilik ndik metekel kunting welek tapi urip, milih sing ndi? Kok iso ora milih, ora payu sampean ora milih. Tak ulangi, milih sing urip wis elek ya wis lumayan kena nggo seret-seretan. Yuk milih sing urip. Wong zikir kuwi urip, wong sing ora gelem zikir kuwi mati. Weh, dikei contoh, nek ora dikei contoh jelas ora paham. Soale wong kene iki ayu-ayu tapi pinter. Pinter bantah. Ana radio loro. Siji ditekan tombol powere, cetek kok muni metu suarane. Iki berarti radio mati apa radio urip? Urip. Pinter. Sijine ditekan tombol powere, cetek kok ora muni, kemresek wae ora. Iki berarti radio urip apa radio mati? Mati. Sekarang ada hati. Ditekan tombole nganggo iman, cetek kok muni Allah, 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 Allah. Iki hati urip. Ana ati ditekan tombole nganggo iman, cetek lah kok ora muni, kemresek kae ora. Kuwi ati mati. Hah, ana lambe. Lho, aku sakjane nanggone nek Jawa Timuran iki ngarani langsung cangkem ngono nek Jawa Timur. Iki wis tak perhalus ngono kene iki. Lambe iki sik kasar. Oh, berarti cara kene cocot nggih. Ana lesan, lesan. Iki gini. Ana lambe, ngapunten, ana lambe. Rungokno to sayang. Sampeyan ngono modele kok. Iki soale ngene, Kim, rungokno Kim. Ana sing ora paham ngomong ngene, ati urip, ati mati apa bedane wong padha wae. Nyatane lambene ya padha atak. Endi ati sing urip, endi ati sing mati? Wong namanya setrum iki pancene ora ketok. Setrum itu kan tidak ketara. Ora ketara kuwi lho. Tapi iso nggeblakno wong. Ayo nek ora percaya, ana kabel ngelewer mengandung setrum tegangan tinggi. Terus muten, ayo. Mbledos kowe. Ora ketok setrume, tapi iso nggeblakno wong. Iku setrum. Ati sing urip iki duweni kekuatan setrum luar biasa. Ati sing mati ora enek setrume. Understand? Wis ngene, rungokno. Ana kabel loro nglewer. Siji disambung ning lampu, lampune anyar. Klek. Kok murup, nyala. Ki berarti ana setrume. Urip kuwi. Sijine disambungno ning lampu, anyar lampune. Klek. Mendrip-mendrip wae ora. Berarti ra enek setrume iki, mati. Nah, saiki ana lambe. Dithuki setrum. Afdhalul dzikri fa'lam annahu, kok muni la ilaha illallah. Lambe urip. Ana cangkem. Dithuki setrum afdhalul dzikri fa'lam annahu, ngowoh wae. Ora enek suarane, berarti cangkem rusak. Enek lambe dithuki setrum istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kok muni astaghfirullah hal azim, astaghfirullah hal azim, astaghfirullah hal azim. Kuwi lambe urip. Lah ning lambe dithuki setrum istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, ora gagas ora muni malah mangan kaya kudung coklat kae. Lambe lecek. Lah wong kene petentengan ra karuan kok kono. Ayo nggragas. Halo. Terus ini mboten niki. Ana lambe. Dithuki setrum. Shallu 'alan nabi Muhammad. Urip kuwi. Lah sing ora muni. Engko tak jelasno selawat iki. Lho, iki kok sampean nek zikir ning Kanjeng Nabi ya ngono. Selawat iki berarti kan kita menzikiri Kanjeng Nabi juga. Sik. Saiki enek wong Sukoharjo. Isuk, parek isuk lho. Dithuki setrum. Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Rumangsamu sing suarane enak luki tok ngono. Kene kok. Biasa duet karo wong iki kok. Terasah wis ndan. Isuk dithuki setrum. Assalatu wassalamu alaik. Langsung cerekal nang jeding wadus. Resik wudu, pakaian rapi, jerantal mangkat ning masjid. Nah, iki berarti wong Sukoharjo mati napa urip? Mati napa urip? Oke, terus ana wong Sukoharjo. Isuk dithuki setrum. Assalatu khairum minan naum. Lah kok malah kelon? Mati napa urip? Mosok mati iso kelon? Mati napa urip? Apane sing urip? Ya mati berarti kok. Lah wonge kok sik kluyar-kluyur, lho kuwi jenenge batang mlaku-mlaku ki ya kuwi. Lho iya, lho wong sing liyane iki nek selawatan wis ora karu-karuan ngono. Mau lho. Hoi. Alangkah indahnya hidup ini, andai dapat ku tatap wajahmu, kan pasti mengalir air mataku karena pancaran Ketenanganmu. Ora nek nyanyi tenang. Karakter suara kita itu beda. Ya Rasulullah, ya Habib Allah, tak pernah ku tatap wajahmu. Ya Rasulullah, ya Habib Allah, kami rindu padamu. Sak teruse Allahumma sholli. Wis sing melu muni sholawat berarti wong urip. Kayak pojokan kayak kok. Zikir ki nyebut. Sampeyan sholawat nyebut asmane Kanjeng Nabi. Sampeyan zikir nyebut asmane Gusti Allah. Orang nyebut pasti diperhatikan sama yang disebut. Sakmene kae meneng kabeh, cep kelekep. Ana siji sing nyebut wong iki. Mas Bidin. Mas Bidin. Pasti yang diperhatikan sama Mas Bidin. Wis to meneng, tak celuk Gus, tak celuk apa-apa ya sak karep to wong ya ora nesu ae kok. Beliau kuwi ora kudu mbok celuk Al Habib ora. Wis to kurang piye, wis tak kandakno bolak-balik kok. Rasa ribut. Mbok celuk Mas, mbok celuk Gus. Mas Gus Habib Bidin monggo sak karepmu. Sing penting takzim, sing penting hormat, ngono lho. Aku ngene iki ya wis ket biyen ngene iki. Yang diperhatikan siapa? Ya tadi yang manggil. Ada apa Mbak? Kok manggil aku? Do you love me? Oh no. Yang lain diabaikan sama beliau. Yang diperhatikan ya yang nyebut tadi. Gitu loh. Yang lain ya diabaikan. Kenapa dia diperhatikan? Dia yang nyebut. Makanya di keheningan malam, ketika yang lain sepi terlelap dalam tidurnya, bangunlah. Kemudian sebut Allahu Akbar. Pasti yang punya sebutan Allahu Akbar akan memperhatikan sampean. Ngono. Liyane ya enggak diperhatikan sama Allah, diabaikan, dicuekin sama Allah. Ngapain? Orang enggak nyebut kok. Wong liyane do melungker. Gayer-gayer, kier-kier, mabrik iler, jeketang kaya pindang dadi batang. Yang diperhatikan yang Allahu Akbar. Jarine Gusti Allah, iki sapa ki nyebut jenengku ki? Oh, Supri iki. Pengen nopo to wong iki? Oh, pengen munggah pangkate. Ya wis gampang-gampang, gampang-gampang kolonel, dilungkas kolonel wis, dilungkas brigjen, gampang wis syarate nyawoni Habibe karo kiyaine. Ngono. Ngono, yang diperhatikan ya Pak Supri, karena yang nyebut beliau. Paham? Paham? Maka kalau kita pengen sering diperhatikan Allah, kita harus sesering mungkin menyebut Allah. Siapa yang paling sering menyebut Allah, dia yang paling sering diperhatikan sama Allah. Demikian pula penjenengan bersolawat menyebut Nabi Muhammad. Kebayang nggak kira-kira nanti di akhirat miliaran manusia kumpul jadi satu, berjejal dalam keadaan yang sengsara, menderita, sumpek, bingung. Di antara miliaran manusia itu adalah sampean. Dan sampean sangat mengharapkan dipandang oleh sang kekasih Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kira-kira Kanjeng Nabi ku iso niteni sampean pora kira-kira? Hui. Hui. Mbuh gak nyaut kok dijak ngomong. Nyaut dong sayang. Kira-kira Kanjeng Nabi itu bisa menengeri dirimu apa enggak? Maka yang paling diperhatikan oleh Rasulullah adalah yang paling sering menyebut Rasulullah. Siapa? Yang paling sering maca sholawat. Sampeyan maca sholawat nyebut Kanjeng Nabi, mesti sampeyan sering diperhatikan oleh Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Es gak rampung iki engko. Ya separo. Apa sarung? Ya wes sarung, heeh. Ayo, siapa yang punya cita-cita pengen jadi vokalis sholawat? Sampean, ya ngadeg. Tak kai sarung. Rene maju rene. Terus yang cewek ada nggak yang cewek? Ayo. Itu satu. Terus mana lagi? Itu cewek, cewek. Dua. Mbak sampean nggih. Agak maju Mbak ya. Masih dulu nggih, masih dulu. Habis itu Mbak akeh iki nganune iki. Ya wis engko wong siji tak kei loro. Oh, satu wae nggih, satu wae. Engko liyane kena Az-Zahir. Yes. Oke, Kim. Mas, ayo salam dulu. Mas operator. Nah, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama Mas? Perkenalkan, nama saya Reza Abdul Aziz Taufik. Panggilannya? Reza. Reza. Alamat? Alamat Sragen. Sragen. Lah sampean kok pakai kalung panitia? Ini pot. Pot kembang. Maksudnya pot itu apa? Rokok listrik. Oh, masya Allah. Gak ngerti aku. Tak pikir kalungan ngono ku panitia sampean. Asli Sragen. Ya. Rombongan ke sini. Sendiri. Sendiri? Ya. Langsung dari rumah apa dari mana? Dari aslinya domisili di sini. Ki piye to kok mbules iki ditakoni. Samanku jarene Sragen, aslinya domisili di sini. Domisilinya di mana? Di Kartasura. Sekarang warga mana KTP-nya? KTP Sragen, domisili Kartasura. Oh, ya, istrinya orang mana? Belum punya. Nah, kamu di Kartasura ngapain? Kuliah di UIN Raden Mas Said Surakarta. Oh, lalu. Kuliah. Ngono sing cetha ngono to kok domisili. Kuliah ngono lho, genah aku ket mang. Aku ki ora patek jelas. Reza. Ngefans sama Az-Zahir? Ya, ngefans sekali dari kecil, Pak. Dari kecil. Dari abang. Kecil? Ya. Nah, Az-Zahir lo lahirnya tahun piro? Maksudnya dari SMP. Az-Zahir itu ulang tahunnya ke-10, nggih, Bim nggih. 10 tahun. Oh, dari SMP. Ya, dari bener, SMP. Berarti mulai Az-Zahir pertama. Mulai Az-Zahir pertama udah ngefans. Ya. Berarti dulu, tahu sejarahnya Habibidin. Ya, dulu Al-Munsidin. Berarti mengikuti Habibidin masih di Al-Munsidin itu? Ya. Asik ya? Ya, asik. Tirukan Habibidin waktu masih di Al-Munsidin. Ayo. As-Subhu Bada. Langsung, Bah. Tahun ngarep. Ya ayo langsung buat-buat kok. Ayo. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu sallim wa barik alaih. As-subhu bada. Sik. Ayo. Nah ngono ayo. Gayane kudu ngono, ayo. As-subhu bada min tal'ati. Kurang ngene kurang, ayo baleni. Ngene kok ayo baleni. Harusnya ini anu lungguh. Ya, harusnya lungguh. Berarti ki betul-betul ngefan, betul-betul mengikuti ki Reza iki. Ayo as-subhu bada, ayo. Ayo. As-subhu bada min tal'atihi. As-subhu bada min tal'atihi. Wal-lailu daja min ghafratihi. Wal-lailu daja min ghafratihi. Allah al-madad, Al-Madad ya Rasulullah. Tepuk tangan, Masya Allah, keren. Aku seneng goyahmu, iso nirokno goyahmu, tapi nek suarane adoh. Ngefan sama Habibidin. Bener, goyahe apik goyahmu, apik. Aku sampai berbes aku eling sik nggone Al-Munsidin sik ngene. Tak tangisi tenan ya Allah. Melas. Ya Allah. Tisu-tisu. Gak nyongko lek saiki iso kaya ngene. Insyaallah. Tapi goyahmu keren, Mas. Vokal ya, Mas? Vokal ya. Ada punya grup hadroh ya? Ada. Namanya apa grupnya? Grup Kianom Sari Boyolali. Ah, Kianom Sari Boyolali. Saman iki berarti makhluk pencolotan. Alamat Sragen, domisili Kartosuro, grup solawat Boyolali. Jan tenan berarti. Alhamdulillah, seneng aku, seneng Mas. Keren Mas. Suluk saiki suluk nirokno Afi kenek, Luki kenek. Sapa? Apa Salim? Harus pakai HP tapi. Maksudnya pakai HP gimana? Liriknya. Oh, ndak apa liriknya. Saapale wae, titik wae. Luki ayo, Luki ayo. Luki mudun Luki. Lu areke goleki Luki nang ndukur ngene. Wis ayo tak ayo. Iya. Ayo. Ayo. Ya hujratan dhamma jamala Muhammadin hawaiti kariman سيدا كاملا بطرا. Masya Allah. Grupmu ini berarti memang kiblatnya Az-Zahir ya? Bener? Sak tabuhane barang? Ya tabuhane Hakim barang ya mbok tiru? Nggih. Payu Kim tabuhanmu Kim. Gak mek Hasan tok sing ditiru, sak Hakim barang ya ditiru. Nggih. Lho iku sing ngatur ritme iku, Mbak Nong ngono iku. Pesan hadronya sama Mas Hakim. Nggih, Bani Ratib. Pesene hadro nggone Hakim. Nggih. Masya Allah, gak ngerti aku nek bakul terbang tiba. Nggih pun Mas, top, keren. Udah pernah sowan ke Pekalongan? Udah. Ya harus, Zahir mania kok. Rutinannya beliau tiap malam apa? Malam Jumat Kliwon. Nah, betul, wis. Iki hadiahe. Sarung ora? Nggih. Tentu. Sarungnya cap apa? Cap mangga. Mangga. Kasih yang Anza series. Itu ada fotonya aku, comel fotonya. Lihat itu fotonya. Itu ono tulisannya Anza series. Oh, iya. Itu batik paling keren, batik Nusantara, nasionalis. Terima kasih Abah Anza. Kata-kata dulu, ayo kata-kata dulu. Ayo. Sarung cap mangga melindungi kemaluan Anda. Justice. Yang nggak pakai sarung cap mangga nggak punya kemaluan. Gak genah ki Reza ki. Ya wes. Nah, ki paringi. Ki piro Zal ki isine Zal. Nah, monggo ditingali karo Habibe. Ya Allah. Terima kasih, ini dari BSI, Bank Syariah Indonesia. 500.000 rupiah. Alhamdulillah. Terima kasih dari BSI. Matur suwun BSI. Kok kathah ya Ya wis, engko liyane Hakim ae. Wes yo 500 ae, wes. Ayo Mbak E saiki, Mbak E. Sampun, ada sesuatu yang ingin disampaikan untuk Azahir? Semoga Azhar selalu istiqomah dan menjadi hadroh yang barokah. Amin. Di dunia maupun akhirat. Amin. Amin, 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 amin. Sampun, Mbah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Seneng aku cengkoke anak ini tadi, bagus boyae. Cuma powere ya belajar teko iki powere. Ayo salam, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ibu Rodiatun dari Salatiga. Salatiga berarti 7. Kan Salatiga. Kota Salatiga. Kota Salatiga, Bu Rodiatun panggilannya? Nggih, leres. Atun panggilannya. Nggih. Bu Atun. Datang sama suami? Boten. Lah suaminya? Di rumah. Lah jenengan tindak mriki kalih sinten? Oh, nika kalih rencang-rencang. Pamit to tapi? Nggih. Lah ngopo kok suamine kok mboten nderekne? Lah putrane enten dalem. Cilik sekan. Iki wong wedok saiki modele ngono, sing lanang dikongkon ngomong. Aduh, aduh bojomu kok ya manut ngono kuwi. Padahal ora duwe mik bojomu kuwi, anake nangis piye terusan. Sabar tapi pamit to. Pamit, Mbah. Piye nek pamit wau pripun? Badhe tindak ngaos. Alah kawitane leh nyeluk piye kok? Leh nyeluk piye ya apa Mas apa yang apa piye? Yayang. Nek piye le pamit piye tarungane? Misale aku ki yayange. Piye nek pamit? Nek pamit piye? Mboten Mbah wau ngeten. Pripun? Pak, kula badhe budal Azahir angsal-angsal. Heeh. Oh, berarti badhe budal Azahir to? Nggih. Ora pengen ngrungokno aku. Be budal Azahir. Ya wis ora apa-apa. Pangapunten, Mbah. Kak, aku ya sadar. Aku ket biyen ya wis sadar. Be budal Azahir. Kan dereng kula teruske niku wau. Terus piye terusane piye? Duwite kalih Abah Anza. Lah. Padahal sing nggawa duit ya aku. Ora Azahir. Azahir ki wonge, Azahir ki prajurite iki. Ngefans sama Azahir. Insyaallah. Udah berapa kali hadir di majelisnya Azahir? Sudah tidak terhitung. Masya Allah. Padahal di majelisku belum pernah. Wah, sudah sama kayak Azahir, Bah. Lebih dulu mana ngefans sama Azahir sama aku? Nggak tahu. Jadi vokalis sholawat? Nggih. Di rumah? Nggih. Grupnya apa namanya? Anissa. Ya mesti aja nggih jeneng Ar-Rijal sampean. Pernah ikut lomba nggak? Pernah. Tingkat? Kecamatan. Dapat juara berapa? Juara 3. Juara 3. Ya terus nggak apa-apa, semangat. Nanti ikut lagi jadi juara 2. Kalau saya pernah bikin grup hadroh lomba tingkat provinsi, alhamdulillah juara 2. Soalnya pesertanya mek loro. Ayo, sholawatnya Az-Zahir yang paling jenengan sukai, napa? Ya semuanya suka, tapi kan ada yang jadi favorit. Sedanten suka. Lah nggih mangkane, aku wis ngomong to nek semuanya suka. Tapi kan dari yang disukai aku juga, semua dari Az-Zahir aku suka. Suka, tapi kan ada yang paling disukai. Paling suka sholawat Jibril yang dari Ustadz Luki. Sholawat Jibril dari Ustadz Luki. Luki, Masya Allah. Sekarang mau pakai sholawat apa sekarang? Sholawat Jibril saja. Gak Israel. Yang pendek. Gak Israel. Boten. Lah dikai saja aja, Jibril saja berarti ono gandengane Israel barang. Yang pendek itu maksudnya yang seberapa? Enggak, maksudnya mboten dawa-dawa ngoten lho, Mbah. Oh, berarti sampean seneng sing pendek timbangane sing dawa. Nggih monggo, ayo coba kayak apa sholawatnya, ayo. Sallallahu ala Muhammad. Sebentar Bu Rodiatun, jenengan nada segitu nanti refnya kuat. Ayo coba. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Langsung refnya. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nurin, anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nurin, anta iksiru wa ghaling, anta misbahus suduri. Terus sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Nah, cukup. Tadi kan aku udah ngomong, jenengan ngambil nadanya ketinggian, makanya Ojo ref. grogi, Ya, Bang. bukan grogi, refnya tadi kurang tinggi. Oh, ngoten, Nah, kalau orang-orang nggak jeli ya dipikir wah enak suarane, tapi nek aku ngono ku gak masuk. Gak ngenok itu kalau refnya yang jelas kurang tinggi. Makanya kan aku tadi udah ngingetin, jenengan ngambil nada segitu itu nanti refnya kuat apa enggak kan? Itu diendekkan. Diendekkan, keren. Enggak apa-apa, tetap semangat selawatan nggih. Nah, ya udah. Yang paling disuka dari Habib Bidin apa? Orangnya ramah, murah senyum. Alhamdulillah tidak sombong, Mbah. Masya Allah, Masya Allah. Kalau dipanggil Habib, Coba besok panggil Mas Bidin. mboten wantun, Mbah. Orangnya ramah, tidak sombong. Stop. Itu juga yang bikin aku nggak bisa melupakan dia. Masya Allah. Dari jauh saya kesini, Mbah. Cuma pengen ngertos Habib Bidin kalian jenengan. Sampai tadi bingung, Mbah, mau naik bis, mau nyepeda. Akhirnya alhamdulillah dapat berkah dari teman, disuruh bawa mobilnya. Masya Allah, tahu kayak gitu tak suruh jemput patwal tadi. Ya nggak berani. Matur suwun Mbak Atun, keren. Matur suwun, Mbah. Nggih, nih ada dari BSI 500.000 rupiah. Sarungnya, Mbah? Tak pikir lali sampean. Ya udah, kasih sarung. Ya, pokoknya sarung itu yang mahal itu bukan sarungnya, yang ngasih. Matur suwun sanget. Kata-kata dong. Ayo. Ayo. Wau menutup kemaluannya nggih, Bang. Ayo. Sarung mangga, sarungnya untuk kemulan berdua. Sarungnya untuk kemulan berdua, biar cepet nambah keluarga. Masya Allah. Kan komplit toh, Mbah. Wau kan untuk menutup. Ya, sekarang untuk kemulan. Sekarang untuk kemulan. Semakin lama semakin anget. Matur suwun sanget. Nggih. Nderekaken sugeng kondur mengke, Mbah. Ya ora mulih aku bar iki langsung Habibe langsung terbang Tangerang. Nggih, mugi-mugi saya besok ke daerah Wonosobo. Paring kesehatan, kelancaran. Amin. Dijauhkan dari mara bahaya. Amin ya Allah. Salam ke Mas. Sekap semanten, saking kula wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo satu lagi. Kim, susuk Kim. Sebelum satu, Akim nanti tak kasih ini, tapi syaratnya aku pengen denger vokalnya Akim. Setuju? Setuju? Kalau Mas Akim nggak mau vokal, nggak tak kasih ini. Ayo. Setuju? Ayo ngadeg, Kim. Ngadeg. Ayo ngadeg, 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 ngadeg. Ayo Kim. Ayo Kim, berdiri Kim. Aku pengen komunikasi sama Hakim. Ayo ngadeg. Berdiri. Bah, sulapan bae ya. Hah? Sulapan. Mau gak? Gak solawatan. Ayo Kim. Kim. Berdiri. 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 Bintang kecil Kim, bintang kecil. Ayo berdiri. Nyanyi lagu bintang kecil. Bukan nama Kim, banyak loh Kim, banyak gini. Banyak orang yang bilang kayak gini. Jadi ngefans sama Habib Bidin, sama Abah Anza, sama Akim, itu banyak. Jadi gak ngefans karo Afi, gak ngefans karo Lucky, tapi ngefans karo Akim. Nama aslinya siapa sih sebenarnya? Jeffrey Nicholas, Bang. Gak Jeffrey Nicholas, Jeffrey mlebu kulkas. Ayo to Kim ngadeg. Mustaqim apa sapa nama aslinya iku lho? Abdul Hakim, Mbah. Oh, Abdul Hakim, dipanggil Hakim. Hakim. Sekarang jadi ketua. Nah, aku kuwi, Mbah. Hah? Nggih. Ketua. Dua periode, Mbah. Ya, sama. Podo karo bupati berarti. Masya Allah. Dua periode. Satu periode berapa tahun? 4, Mbah. Satu periode 4 tahun. Wi melalui voting apa pemilihan? Pemilihan, Mbah. Pemilihan. Waktu itu kamu dapat berapa suara? Anggotanya 20, Mbah. Saya dapat 19. Hebat. Hebat. Bener. Bener. Nggih. Berarti sing siji imam, sing siji. Nggih. Sing siji sapa sing siji? Saya, Mbah, kan 20 orang. Saya dapat suara 19. Ya yang satu saya milih yang lain apa? Ya wes kayak nang solawatan kayak oleh niru Salim, oleh niru Lucky, oleh niru Afi, oleh niru Dorone. Ayo. Sumpah aku dino iki ngeringet. Ayo. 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 Rong juta Kim. Ya. Ayo. Bah, nek sulapan mawon, Bah. Aku udah solawatan api lho, Bah. Sulapan, temenan. Gak solawatan, ayo. Ayo. Nek Akim main darbuka, aku wis ngerti. Akim dadi vokal. Ayo. Apa ki lagune iki? Assalamu alaik Zainal Anbiya, Assalamu alaik Atqal Adkiya, Assalamu alaik Zainal Anbiya, Assalamu alaik Adqal Adkiya. Kim, wi Azhar tahun piro wi? Maklum Bah, mau vokal dah. Kula nek saged vokal ki, kula nyaingi Lucky Bah saestu Bah. Iku Azhar tahun piro iku? San bari kene san. Tenan. Ya wes Kim, yang paling berkesan, yang paling berkesan dari Az-Zahir. Siap, Bah. Ya gimana? Sing paling berkesan nggih niku Bah kula mboten ngimpi numpak pesawat terus, Bah. Saestu Bah kula biyen cilike ngangen-angen. Ya wah numpak pesawat rasane piye ya? Lah saiki pasporku bah stempel wis akeh per, Bah. Temenan termasuk kalian jenengan berkahe beliau, Bah. Masya Allah, Habib Bidin, kula nderek Habib Bidin iso umroh bareng, roh Mekah, roh Madinah. Nggih. Ping 3, Bah. Wis ping 3. Nggih gratis, Bah. Lah niku saestu. Padahal iki kok Januari mangkat meneh. Nggih. Melu meneh. Yo, heeh. Gratis maneh. Gratis, Bah. Masya Allah, barokah sholawat, barokah sholawat. Amin. Nih, iki uang pembinasaan. 2 juta rupiah. Terima kasih PSI. Ayo. Terima kasih PSI. I love you full. Pak sarung mangga Bab, kaya kanca-kancane. Ayo kei. Bah, apa kei sarung ke, Bah? Ayo kuwi njaluk sing Anza series. Ayo. Ayo kata-kata. Ayo kata-kata. Ayo. Mau kemulan no? Ya aku kudu ngepaske iki. Iya. Saya. Sarung mangga, sarungnya untuk kita berdua. Apabila Anda memakai sarung mangga, Udah resa aku yakin. Coba, bingung. Aduh, aku kemeringet Kemeringet ya, Mbak. Ya wis tak tambahi 500. Alhamdulillah. Gara-gara mau. Nah, 2.500.000 ini pembinaan Pak Zahir. Wis to piye penake ngene. Penake ngene iki mesti dibagi iki Mbah sing kemeringet kene, Mbah. Mana tadi? Enggak apa-apa Beb ya, tambah lagi ya. Tambah lagi mana? Wah, itu berdiri. Ayo enggak apa-apa kae sing lewemu kae. Nggih, agak maju dikit, Mbak, biar bisa enggak? Nah, atau mic-nya sambung-sambung ke sana. Ya Allah. Masya Allah. Aku kira tau krungu kok lagune Assalamualaikum mau. Ra tau krungu aku. Azahir nganggo kuwi ra tau krungu aku. Hanya ropok kuwi nadane nada ra jelas. Kuwi nadane spesialis walimahan ki, Pak. Nek diundang walimahan nadane walimahan. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dian dari Kartosuro, Bah. Mbak Dian dari Kartosuro. Sama suami datang? Mboten. Sama anak, sama teman-teman. Sekarang kok banyak ya perempuan yang meninggalkan suaminya? Gara-gara... Suaminya kerja, Bah. Oh, suaminya kerja. Kerja di mana? Kerjanya di rumah. Loh, toh ya tenan. Iki gara-gara Azahir iki. Gara-gara Abah lebih tepatnya. Emang suaminya kerja apa? Apa ya, Bah? Ya empuh. Usaha kecil-kecilan, Bah. Alhamdulillah. Sound system. Ya, oh, masya Allah. Nggih, mudah-mudahan barokah. Amin. Ini saya sampai lupa nyebut, wih, ini soundnya keren, soundnya keren, enak iki soundnya, tepuk tangan untuk sound kita malam hari ini. Big Band Audio, Pak. Oh, namanya ini. Iya. Mau sampai apal nih, soalnya suaminya tukang sound. Berarti sampean yo kulino melok ulek-ulek pentil kuwi. Mboten maksudnya power bareng kuwi, mixer bareng kuwi lho. Mboten kiat no, Pak. Mboten kuat. Yeah. Ya Allah, Mbak Dian. Datang ke sini tadi jam berapa? Habis Isya, Pak. Habis Isya, kok bisa duduk di depan sampean? Nggih, ada ini teman yang ngajak. Dapat tiket, Pak. Lo pakai tiket? Iya dong. Oh, jadi yang di dalam kerangkeng ini itu yang punya tiket. Oh, berarti yang di luar sana itu yang mangkane kok melas-melas wajah sing nang jaba kae. Ndak apa-apa yang di luar I love you full, I love you semuanya. Barokahnya kita sama, ya, barokahnya sama. Insyaallah pokoknya tertib nanti sampai mahalul qiyam, sampai doa nggih. Malam ini spesial karena Habibnya insyaallah besok terbang ke Tangerang, jadi beliau nggak pulang, saya juga nggak pulang. Kita ini sama-sama jarang di rumah, suka pergi. Halo. Ngefans sama Azahir? Nggih, Pak. Alhamdulillah. Udah lama? Sama tadi, mulai dulu dari Al-Munsyidin sudah mengikuti. Mulai Al-Munsyidin sudah mengikuti. Ya. Berarti tahu persis nggih perjalanannya Habibidin nggih? Nggih, Pak. Gak usah ketawa, nanti saya juga ikut ketawa nanti. Termasuk saya, mengikuti saya mulai dari dulu. Alhamdulillah. Nggih. Alhamdulillah. Nggih, Pak. Mulai tahun berapa? Dari Abah masih kurus, sekarang sudah gemoy. Personil dari Az-Zahir yang paling disukai siapa? Ada banyak, ada Ustadz Yan Luki, ada Ustadz Afi, ya Allah, ya Ustadz Hakim, oh, Ustadz Kim, Ustadz No, oh Ustadz Hakim, ya Master Hasan, Master Hasan, oh, Master Rapayu Rabi, dereng bah, abah lu, Master Jomblo kuwi jenenge. Oke. Ya Allah ya Karim. Jenengan Sukoharjo nggih? Nggih. Sukoharjo nggih? Kartasura nggih Sukoharjo. Lah ya Kartasura kan ikut Sukoharjo toh, ikut Sukoharjo toh. Nggih. Nama wakil bupatinya siapa? Bapak Eko Sapto. Eko Sapto siapa? Kurang satu. Wah, tadi ada tiga kata kok. Eko Sapto Darmono. Salah ya? Eko Sapto Purnomo. Oh, Purnomo. Salah sitik loh, Bang. Bapak Bub, lahirnya 15 Juli sampean. Salah. Apa lahirnya? 8 Maret. Jenenge kok Sapto, wong Sapto ki 7. Oh, anak nomor 7. Masya Allah, nggih. Ya wis. Seneng mboten gadah Bupati Bu Etik? Alhamdulillah, Bah. Alhamdulillah. Remen, remen banget. Melu muslimatan. Alhamdulillah nggih. Alhamdulillah nggih. Ya wis saiki apa selawatan? Mughram nggih, Pak. Mughram boleh. Ayo. Jamala ma fitne ما شافت مثل عين أزر فؤادي وزاد ودادي بدر الدجى يا زين مغرم قلبي بحبك مغرم يا مصطفانا المكرم يا رسول الله مغرم قلبي بحبك مغرم يا مصطفانا المكرم يا رسول الله. Wes, wes. Grogi, Pak. Ngandel aku. Dah matur suwun, Mbak. Ini waktunya soalnya, waktunya udah jam 12:30. Nggih, matur suwun. Nggih sampun. Lah apa meneh? Sarungnya no, Mbak. Mosok sedeng kanggo sampean. Sarung mangga mosok enggak cukup toh, Cukup. Ayo paringi sama ini. 500.000 dari BSI. Matur suwun BSI. Terima kasih BSI. Ye. Terima kasih Abah Anza. Ayo. Kim. Ayo. Kae paringno. Kata-kata wajib kuwi kata-katane kuwi. Masya Allah. Ayo. Ya Allah ya Karim, subhanallah. Jamaah ini luar biasa, nggak ada yang bergeser. Mohon ditunggu sampai mahalul qiyam, sampai doa biar semuanya dapat syafaat, dapat berkah nggih. Ayo kata-kata Mbak Dian. Ayo. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Nggak pakai sarung mangga. Banyak banget yang usul, Mbah, kalau bingung. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Nggak pakai sarung mangga. Udo. Enggak bahaya ta? Matur suwun. Nggih, matur suwun Mbak Dian, sama-sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun semuanya, saya mohon maaf juga materinya belum rampung, masih satu, jadi insya Allah nanti disambung. Ngapunten Ibu Bupati, ngapunten Pak Anu Pak dan Ramil sama Pak Dandim, insya Allah sebentar lagi kolonel insya Allah, aman insya Allah. Pak Kapolres matur suwun semuanya, yang habaib matur suwun dan subhanallah luar biasa malam ini. Sekali lagi Dirgahayu TNI yang ke-80, mudah-mudahan TNI makin kuat, TNI makin jaya, TNI bersama rakyat, TNI adalah kita. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya atas segala salah dan khilaf. Mari kita lanjut lagi sholawat, beberapa kasidah, kemudian mahalul qiyam, kemudian doa. Matur suwun, nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.